Loh, Bu. Arep nganti sampean? Kok nyekel duit? Arep yang warung, Pak. Mau beli bahan pokok lho entek semua. Lah iya lho, Bu. Sampean iku lho, arep blonjo kok malah kaya wajahnya bermuram burja iki. Anak apa sih, Bu? Aku iki mang bar nyuci, bar isah-isah, bar ngepel barang lho, Pak ya kesel aku iki, awakku ya kesel. Ke kabeh-kabeh entek. Jadi ngono wis rasa blonjo, Bu. Sampean wong wis kesel barang kok dadak blonjo barang. Sampean nang omah wae wis pokoke rasa blonjo sampean. Lah piye to, kok ya malah dipenging blonjo. Kabeh-kabeh entek lho, Pak. Lah terus kepiye? Jadi aku wae sing blonjo. Pokoke catatanmu enek to? Gorene catatane. Tenan iki. Sampai sing blonjo. Nek ngono ya wis lah, nyoh. Ya iki catatane to. Iya, Pak. Ya wis, tak belanjane ya. Pak. Lah iki duite piye? Sampeyan kok malah nyelonong ae. Coba tak hitung piro? 10, 50, 1, 200, 200. Ya usah, Bu. Aku enek iki. 200 saya enek cukup iki. Bu blonjo iki. Sing duit iki kuwi sampean simpen wae. Kok nek siapa tahu nek kebutuhan mendadak apa wae, sampean simpen ya. Ya aku wae sing blonjo. Pokoknya tenang wae. Lho, Pak. Terus piye? Sampeyan gak gelem digawani duit. Nggak usah lho, Bu. Aku duwe jian cukup ae nggo blonjo iki cukup ae nek 200.000 cukup ae. Pokoknya sampean lungguh istirahat kono, tak belanjakne ya. Pokoknya sampean tenang wae. Aku enak duit bisa jian cukup nggo tuku blonjo. Tenan iki, Pak. Iya, tenan. Ya wis nek ngono, Pak. Matur suwun ya. Iya. Aja wis aku tak blonjo saya ya. Iya, Pak. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.